Lah iya, takim iku lho. Lapo sik ngurusi aku ae. Mari ngono main tangan. Aslinya arekku ya apa ya? Ikhlas apa gak kehilangan aku? Dipikir ikhlasku ya ikhlas ya. Iso rabi maneh. Dipikir gak iku tapi koyo ya cemburu nang aku. Biyen iku gak tahu main tangan ngono. Kasar kayak ngono. Jarno kah lapo ngurusi takim, gak ngurus gak paten. Loh. Lapongan sama niku mah. Macak nah. Gak usah kok macak-macak wis. Loh ya apa sih mamae macak kok gak oleh iku lho. Gak oleh macak-macakan. Ya cek cantik ta wis didelok uang. Kenapa kok tambah dideloki uang. Hapusun hapusun wis, hapusun ya, sih. Akbar ki apa sih mamae macak kok gak oleh? Wah. Tekan dia eh. Omay Hamsa itu mang. Omay Hamsa mana? Isu mana di atas itu? Kok isone gak oleh macak itu mama i opo sih? Yang di situ HP mau cariin. Oh iya iki. Ya wes mama tak tukurin so wes. Yo. Cuman lu kau sama nak macak. Iya. Cariin jauh adik. Mama i berai didik gak oleh. Nah terus mamai lek gak golek bojo maneh ya apa nak sing gak oleh rabi tapi njaluk adik. Nah terus mamai kate dintup tawon. Piye maneh arek durung ngerti. Iya Bang, Susi rindu awak Bang. Bila awak pulang. Iyalah Bang. Sudah tak sanggup Susi Bang. Bentar Bang. Lapo sih Bun? Iya sih ya. Ndang. Lah, apa sih suwene di jeding? Apa sih ya? Sama ini belum apa ya di jeding? Kan aku kita di jeding suwe temen. Wah, aku pedegelin kok. Kayak nunggu pirang aku. Duh, sama ini gak enak nunggu menang ya ini. Standar. Kandi sampai luwi gak mulih ya. Teko meru dia rambolan terus keturun. Lapo mulih-mulih ngono kok sumpek. Aku ingin namai Akbar. Lapo nang Akbar maneh. Lu ono sik tabu tak jelasno. Aku ingin kan namai Akbar karepe te tak jak tuku layangan. Lah kok posisine arek sunat aku gak dikabari mbek Lela. Lho, ya ngono gak ngabari Lela iku. Mbo aku dhewe yo. Aku iki bapaknya Akbar tapi kok gak ana ajine ngono lho ning ngarepe matane Lela iku. Iku ngono anjen Lela aturane entek, Mas. Ngono sik sempet-sempete ngelek-ngelek no sampean di ngarepku. Lho, aku dihelek no apa, Mas? Jare ono sing disembunyiin no kok sampean nang aku. Emangnya aku nyembunyiin no apa nang sampean? Sampean ngerasa nyembunyiin no enggak? Kai? Lah iya, Lela iki sesuai omongane glambyar, gak paham wis aku. Iku ngono jeneng ratu dusta iku, pengumbar fitnah sana sini. Ketek iki menya. Gak paham aku mbek Lela sesuai glambyar arek. Iki ketoro barok iki sing ngomong nang Lela. Kok iso takim sampai ero ngono? Gak ngurus wis. Didelok ae siapa yang bakal menangis. Susi kok dilawan. Nak. Waduh rek, oleh sang make teko sunatan iki. Oke, Mah. Tak buat beli kalung rantai ya, Mah yo. Celare TikTok. Iya, beli kalung rantai sing 2 meter ya, Nak. Lah kok dawomen sih? Genjiret kau nang genteng. Ucok mau. Kok iso nih tuku kalung rantai barang gawe apa? Mbok yo tumbas itu yang berfaedah. Topi, baju, jaket. Kalau toh gak pengen apa-apa ya wis uangnya disimpen. Lah murah mah mek 50.000. Ya wis beli lek 50.000 sisae ditabung. Gak apa-apa kan? Iya gak apa-apa wis ngono to, Mbok. Mama, hah? Ayang iki kok nyangoni aku yo. Wong iki tambah nyeludur mule. Oh. Paling ayammu lupa, Nak. Ben lak disangoni ya. Lali ayammu, paling kesusu ana urusan ambek konjoe iku. Iya, Mas. Seneng omae, gak usah metu. Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Situ tas mule teko omamu. Wis diparani maneh. Ancene kok tutup ambek botol mlebu le.
Kau sama tu kesan amsa, kau semua ngomai. HP yang delok YouTube apa pun ada, belajar apa ta? Ya. Bosa, ini saya. Tak bisa. Tak bawa bawa. Kau lah bosa ini. Sombong aku di rumah. Nah, adikmu nak kok? Apa ni yang adikku mager? Ya jeruk es aku sah. Sah tiongcek ilu. Terlalu sah diskake. Tambah nyanyi lagi. Siang, si tiongcek. Mandar gak udah mendung kok ini rek. Lho, age kok. Ih, sik ba. Aduh. Aduh, Ma. Aduh. Lho. Apa anakku itu? Lho, eh, apa? Aduh. Lho, eh, apa, Bang? Aduh. Aduh, Ma. Apa ale? Padahal aku dibayang jeruk. Hamsa. Jumput. Kau itu pelapet layon. Pelakas dengan bakso tahu. Abar belum mana yang diukur. Hamzah, lo udah sampai suwe. Malah redas terku suwe gara-gara kecantol ondoi. Kembali, pas domangan aku. Acok bingung, acok bingung, acok bingung. Aku salah. Acok bingung bakso. Acok bingung ambil bakso. Anakku itu lo. Isoni ini kau panas kah? Betah. Wah, mas konsa tak lu wabrak konkok yo. Panas madu. Lah yo, gak elapoan guyon opo? Dibalak jeruk, Mas. Kok isone kene bukaan tangi basi? Aduh. Makane ta lacok dendeng-dendeng. Lon berdarah opo gak iku? Enggak panas, Mas, tapi Mas. Slurus-slurus kaki e. Nah, sama mama lon sampai berdarah iki lho. Kecantol, kecantol ndak-ndak. Kalau tak suwe ison ta. Rumah Pak Endes masalah ditutup yo Pak RT pisan, kena tutup bakso ka. Tajukna Mimi. Rumah panas, Mak. Ini wes Pak Mantori jigrecek kok nang jeruk tok isoan kulite. Ki opo apa wae lak ngono ah. Wes dikipasi dhewe. Mama te adus sing salin. Isone mangkane ta lalek guyon kok ojok nakal-nakal. Gak kon dalem sa padha ndendenge janan. Padha dene isoan wes Pak Mati salin. Sok dadi belekan, sok dadi gaun ngene opo iki? Opo, gano lawo, gano opo. Ono emek gedang, tok dikira aku lafbet paling mbek. Susi. Bun, sampean gak masak mana ta? Yo gak masak ya, tak pikir sampean gak mule. Lagian duwe yo wis habis tak gawe tuku iki. Jatah sak minggu entek. Lah duwe mek piro ya tak gawe tuku iki lho. Duh perawatan tok ae sampean iki. Sampean niku lek-lek dipaido. Saiki ayu di Paido. Rumah sana perawatanku gak mahal. Ya wis ya tak tuku bakso. Oh,